lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Oke. Makan dulu. Oke, bolo iki kegiatane Bolo Reog Budaya Katresnan Bulungan mengadakan sesi sahur on the road. Nah, iki lho. Oke. Num magnum. Oke. Wis entek pirang-piring? Oke. Nah iki ora usah ditakoki sing iki. Lah iki apa iku? Oke, Sahur. Ayo, ngopi. Segere. Ayo, Mak. Lang. Tak dono apa lho? Berarti wis sabut Ibu. Wis palentak. Berarti ana kacake iku. Lho. Itu mundak. Nah. Ada ngisi lho. Lah iya. Ada isi rong liter. Lah saya wae, Mas. Mas Magnum. Saiki iki. Langsung apa koronanya? Telepon. Loh, malah mangan mbek ngeliput ya iki. Mbak semua kok jangan salah sama. Cokotan semua. Enak. Del mangse dong. Oke, mbak gesek. Laukku gelek. Loh, Jawa Gusti, semuran doke kari. Ya ampun. Kamu tawangi. Jalan sampai kasih. Dok urung. Ya iki sing tunduk dasar bersadar. Sebrodong. Duduk bacengan to. Robokan. Kok keliru duduk beneng. Iki teko nangis. Sampai dikokapelin ayo banyu ombene iki seger ngono. Kok lewat tas aku lewat. Nong rasa buri kamu dari kebun kamu. Santai. Apa kurang? Bakal salah lek malah debulo iki lho. Meteng bukaku. Sahur. Aku guyu aja guyu. Kamu gede. Telur. Lamu dong. Udah keluduk kan. Lamu dong. Kok tak gelok mah. ini enggak dibuntel lek. Buntel. Oke. Bisa Bukan kawan nek. Jangan ngomong udah. Aku mau segini ya mas. Roti. Urus ya. Ya Allah. Kamu gelek. Tapi mau aku
Ya. Doke dilawah ra, doke aja dijano. Ora ono. Wes semongko, dene sabel dimplaknya. Kerja malah. Itu keluar dari mana? Suguh itu kalau keluar. Emang lali ra ngombe dok teko. Mangan sampai wareg, aja sampai ora. Awake ben kuat. Iso muka. Kuat ngadepi omongane tangga. Ora kepenak. Maksudnya ngono. Ayo. Kata-kata to yo. Kata-kata. Terus monggon pan. Monggon mang. Karo tidak ngilap semongko. Apa? Apa? Iku lho produk kae. Kan baju epon. Aja di mamnya sekarang. Ya. Ibu silantane bela. Bela bedengan. Lawan siji. Beli pasar kok. Di pasar dan parkiran. Ya. Ketemu Ajane desa. mau piro nang? Terus mangan apa tak durung? Lanjut malah kabur gak mangan. Iya, kok bilang dene. Kok bilang. Apaan barengan lewat. Orang di barengane wedi kowe. Ini juga lawan duduk. Sing ndok lebak kae lho, Bal. Ndok kejar mbek pakamu. Pas apa sih yang butuh kowe? Lah iku bisa cepetan nek anu Bal. Heeh. Ah, gitu. Mau cepetan nek ya anu. Kemangan apa nih? Kok bawa? Mantep nih. Bakso. Masih dalu. Digoreng ngomong. Pedi dek nyegor. Ngono dhisik leng segomu dadi akeh santean kangenan. Saya sudah entek ya. Iku kudu ngono. Besok bojomu iku nganu ngeteno ning nganu bidan. Metu. Besok metu. Bojone tamakane. Bojone metu besok. Saiki Pak Sunat dipangan. Tolong sabelah ketena. Kan yo kaya cokolado. Pak anu bakso ndok sekilo. Sing anu Alun buri. sego goreng. Nah lho. Dengan itu berarti sekilo. Wah, wah. Patris. Wes. Oh iya. Arurnya itu. Samsu ajar-ajar nyoteng ngono. Samsu. Oh ya. Menika kethek pun lulus saking desa Jawa Timur. Iya. Aku lho bulungan iki. Mau tetek. Anjara. Cuma merah. Iki mangan apa ta, Cah? Mangan dhisik pisan rewange dontek kabeh lek. Burung tentek iki. Iki saking banget akeh ngono. Saking banget akeh sing dipangan ta piye ceritane maksudnya. Ora kek mindo telu. Lah iya ngono deh.
Kandhane yo. Demikian kegiatan sahur on the road Budaya Katresnan 2026. Ya. Acara